Yaitu ridho. Wa fi ma'nahu ma marra fi doman. Juga dalam seperti maknanya itu adalah sesuatu yang ada di bab doman. Seperti apa kawakaltuka fi kadza? Seperti lafaz iki tak wakil nggunamu nggih ning kene. Au bi kadza utawa iki dolen sakmene. Kasairil uqud seperti umumnya akad-akad. Wal awal ijabun. Yang awal, ya, yang awal ini menandakan ijab wasani qaimun maqamahu. Dan yang kedua nanti tidak harus ada qabul, yang penting ada sesuatu yang menempati tempatnya qabul. Kenapa amal wakilu falyustaratu qabulu lafdon au nahwahu ilhaqan litauqil bil ibahah. Kenapa kok alasan wakil ini tidak wajib untuk qabul secara lafzi atau yang lainnya? Karena diilhaqkan bahwa ketika terjadi taukil maka ini wakalah itu seperti ibahah dalam pentasarupan. Iki tulung, iki tak wakil nggunamu dono. Ini nggak perlu dikabul, pokok dijupuk tidak. Ini tasarufnya boleh. Kenapa? Karena diilhaqkan pada ibahah. Ibahah itu jadi diperbolehkan. Pertanyaan ini dereng disuguh, dereng, tapi tekone keri, mau dilalah niku. Masih urung dimanggakne berarti nggih panggah barang gimana. Amma qabuluhu maknan, sedangkan qabulnya itu secara maknawi. Jadi secara makna sudah ada qabul. Napa maknawi niku? Wa huwa adamu raddil wakalah. Yaitu tidak adanya pengembalian wakalah. Nah cara diafang ngenten iki ya enggak ada pencegahan ya. Aja dipangan iki. Nah, niku berarti boleh untuk dimakan. Ini sami al ibahah, konsepnya ibahah niku kados diafah iki. Jadi salah satu konsep ibahah niku napa diafah. Jadi diafah itu tidak perlu ada sighot. 219. Kemudian fala budda minhu falau radda faqala la aqbalu aw la af'alu batalan. Kalau sehingga maka diwajibkan dari wakil itu kalau dia mau mengembalikan itu harus ada ucapan. Semisal wah ogah. Karena ini bentuknya ibahah. Kalau jenengan mendel niku berarti jenengan gelem. Itu kalau ibahah. Sehingga kalau jenengan emoh niku kudu napa enek munenan. Gah aku. Aku gah nglakoni iki. Utawa wis tak batalne. Sehingga wala yustaratu fil qabul huna al faur walal majlis. Dan ini yang berbeda dengan akad-akad yang lain. Qabul dalam penerimaan dalam wakalah nggih niki tidak harus seketika itu dan juga tidak harus ketika dalam majelis akad. Jadi mlaku sik. Oh iya bro, tak tampa wis. Tak telepon. Wis do. Wasoha tauqituha ail wakalah nahwa wakaltuka fi kadza ila rajabin wa hadza min ziyadati. Kemudian juga sah membatasi waktu pada wakalah. Semisal ini saya wakilkan kamu untuk hal ini sampai bulan Rajab. Maka ini boleh. Li taklek apa taket? Nggih. Tak itu. Taukid. Oke, oh. Mau waktu sian. Engko sing taklek semburi. Oh, iya, oke. Lah iki wasoha taklikun litasarufin. Dan juga mentaklikan pada pentasarufan ini juga boleh. Nahwu wakaltuka al-an fi bai'i kadza. Semisal iki tak pasang nggonamu, saiki adol iki mungkin wala tabhu hatta yaji'u rajabun, dan tidak diikuti wala tabihu hatta yaji'a rajabun li'annahu inama 'allaqa at-tasarrufa falaysa lahu bai'uhu qabla maji'ihi. Dan dia tidak boleh, wakilnya ya, tidak boleh membelinya, menjualnya, menjual barang itu sampai datang bulan Rajab. Kenapa? Karena pentasarufan itu dita'alluqkan pada bulan Rajab. Sehingga falaysa lahu bai'u qabla maji'ihi, maka dia tidak boleh menjual itu sebelum datangnya waktu itu. Jadi misal untuk taklik tasarruf seperti itu. Oke, lek wis rejeb lagi dolen, maka kalau belum rejeb maka ini tidak boleh dijual. La taklikun laha nahu idza jaa rajabun Faqad wakaltuka fi kadza. Tidak boleh mentaklekkan wakalahnya, nggih. Kalau pentasarufannya atau pewaktuannya ini boleh. Untuk takleknya, untuk tasarruf ini boleh. Tapi kalau taklek wakalahnya itu tidak boleh. Ini harus dibedakan nggih. Jadi ini segirmi. Ada taklek wakalah, ada taklek tasarruf. Taklek tasarruf iki contohnya ngoten niku wau. Iki lek bulan Rejab dolen. Iki tak wakil ning nggonamu lek wis bulan Rejab dolen. Iku jenenge taklek tasarruf dengan takkid. Kalau taklek wakalah niku ngenten, idza jaa rajaba faqad wakaltuka fi kadza. Niki jenenge taklek wakalah dan ini tidak boleh. Kowe tak angkat dadi wakil lek wis bulan Rejab. Itu tidak boleh. Jadi yang tidak boleh itu mengangkat wakilnya ditaklek dengan waktu. Terserah takleknya. Tapi kalau mentaklek tasarufnya itu boleh. Jadi lek wakaltuka bikada idza jaa rajaban iku boleh. Lek ngoten pripun ya niki fala yasihu ka asalil uqud. Karena memang ini seperti akad-akad yang lain. Lakin yanfudu tasarrufuhu ba'da wujudil mu'alaki alaihi li'idni fihi. Akan tetapi meskipun itu nanti wakalahnya itu tidak jadi nggih, ketika ditaklek engko lek Rejab kamu tak angkat jadi wakil. Ini pentasarufannya ketika sudah datang Rejab, ini dia tetap boleh mentasarufkan setelah adanya wujud mu'alak, karena memang sudah ada ilmu. Jadi pentasarufannya bukan atas nama wakil, tapi karena sudah ada izin. Jadi sami karena konsep wakalah itu kados ibahah, sehingga ya wis, oh berarti iki lek oleh tasarruf masih yo wakalahnya batal, tapi pentasarufannya tetap sah. Terus niku wau sampai apa ketika datang Rajab wakalae ila Rajabal Sing ndi? Sing taukil wakalah. Taukil wakalah nggonaku idza jaa. Taukil wakalah to? Fikada ila Rajaba ini. Wa hadza min jazati niku Nggo dhuwur niku. Takkid Oh, niku. takkid to. Takkid taukid to sama waca. Wis bare kan. Nggih sing dhuwur. Ya sing dhuwur ngono, lek sing dhuwur pacan ngono kuwi. Kowe tak angkat dadi wakil sampai bulan Rejab. Nah, niku sing dhuwur pacan ngoten. Lek sing dhuwur lho. Sampai sing jenengan aturne wau sing Sing ngesor, Taklek taklek laha. karo Lek wis wulan Rejab kowe tak adekne wakil. dadekne wakil. Tidak sah. Sing ngesor. Wis ya. ya. Beda. Wala taklikun lil azlin li fasadihi ka taklikil wakalah, dan juga tidak boleh mentaklikan untuk mencopot kewakalahnya karena fasad seperti taklikul wakalah juga tidak bisa. Walau kola wakatu kafika dawa mata azaltuka fa anta wakili sohat halan. Kalau seorang itu mentaklikan, kalau seseorang itu iki tak bakal nggonamu nggih tuku iki, dan kapan-kapan aku memutuskan awakmu maka awakmu iku ya wakilku, niki sohah halan. Mergo nyapa li anan idna qad wujida munajjazan. Jadi karena memang ini wis enggak jelas nih. Kowe lek tak copot kowe malah dadi wakilku. Nah, jadi bulet. Ngene iki berarti napa ya wis panggah dadi. Mergo tak leke justru neng wakili. Wa mata azaltuka fa anta wakili. Jadi wakale di azal. Dadi lek di azal malah dadi wakil. Fa in azalahu lam yasir wakilan li fasadi taklik wa nafada tasarrufu. Kalau nanti dia sudah mengazal, bahkan ngomongnya kapan-kapan we tak azal. Tapi kalau nanti fa in azalahu lam yasir wakilan, kalau sudah diazal maka ini menjadi wakil. Tidak menjadi wakil. Karena rusaknya taklek wa nafada tasarruf. Tapi sekali lagi nggih, tasarrufnya tetap berlanjut. 5 maro. Kenapa? Ya karena sudah ketangan sang wau. Karena memang konsep wakalah itu ibahah. Sehingga idnunya itu masih maujud. Idnunya sudah maujud, hanya saja takleknya yang tidak sah. Jadi si akadnya tidak jadi, tapi tasarufnya tetap. Wahada min jadidi. Kuwi rek tambahan iki anu antarane batal karo enggak batal kan. Fasid. Nggih. Teng lebet anu. Jadi kalau sudah namanya batal akadnya, seandainya neng kono enek ujrohe utawa enek juklune kuwi malih enggak enek kaya ngono. Perbedaane ning kono. Malih ra wajib nih. Heeh. Bisa jadi. Yang keterane nang kuwi. Nah, zaman ngono keterangane. Ya. Lakin yang kudu tasarufu wa kaza walakin faidatu lan suku tujuh belum sama. Oh iya. Jadi lek wakil kuwi sing sah kok enek juklunya, kowe wakilono engko tak wek iki, lek gelem tak wek iki, kuwi iki lek sah kudu dikeki. Betul. Ini ujroh ya. Mesti. Kono ini kurang anu. Perbedaan. Ya, nek tambahan lah. Wis entek. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fima yajibu alal wakil fil wakalah al-mutlaqah wal muqayyadah. Niki menjelaskan kalau ada perwakilan yang secara mutlak itu jadi wakilku ya, atau nanti wal muqayyadah bil bai' bi ajal, dan ditakyid dikoyiti dengan dibatasi dengan menjual tempo, wa ma yudkaru ma'ahuma, dan sesuatu yang akan berkaitan dengan dua itu. Al wakilu bil bai'i mutlaqan ay taqilan ghairu muqayyadin bi syai'in kasyarik fima marra. Nah, fima marra iku kudu ngiling-ngiling sing biyen nggih. Tapi to mriki diterasne malih. Untunge dijelasne malih. Cara mboten sing mumet mengke. Jadi ketika wong omong iki tulung dolno. Kowe dadak angkat wakil iki dolno. Mboten enten keterangane didol sepira. Niku piye, maka nanti itu dia sama seperti syarik, seperti teman persekutuan. Maksudnya piye? Fala yabi'u bisamanin mislin, bisamani mislin wa thamanu ghibun bi azyadah. Maka dia tidak boleh menjual harga umum ketika memang bisa menjual dengan harga yang lebih. Seperti dalam bab perkara nikah. Bab sirkah nih, ngapunten. Kemudian wala bi bai'i nasiatin, dan juga tidak boleh dijual secara tempo, ini juga tidak boleh. Dan juga tidak boleh wala bi ghairi naqdi baladil bai', dan juga tidak boleh dijual dengan menggunakan selain mata uang negara itu. Na'am in safara bima wukila fi bai'ihi ila baladin bila idnin wa ba'u fiha u'tubira naqdu baladi haq naqdu baladin haqquhu ayyabi'a fiha bihi. Ketika seseorang itu wakil nggih, ketika wakil itu berpergian membawa barang yang diwakilkan untuk dijual wau sampai negara tanpa izinnya muwakil dan dia menjualnya di sana, maka ini nanti yang dipertimbangkan adalah nukut balad, nukut baladnya yang haknya itu dijual di sana. Jadi cara teng Singapura ya, cara iki barangnya dijual Singapura berarti ya dijual dengan dolar Singapura. Jadi tidak dilihat nanti balasnya wakil muwakil mboten, tapi dilihat posisi penjualannya di mana. Dan juga tidak boleh wala bighobnin fahisin, dan juga tidak boleh dijual dengan kerugian yang sangat banyak. Kerugian yang sangat banyak niku piye? Bi ala yuhtamalu ghaliban. Yang di mengenai banyak ora kok 20% mboten, ora 50% mboten, yang umumnya tidak bisa ditolerir. Kerugian yang tidak bisa ditolerir ini tidak boleh. Bikhilafil yasir, berbeda kalau kerugiannya yang sithik. Lah, teng mriki dicontohne wa huwa ma yuhtamalu ghaliban fa yaghtafiru fa bai'u ma yusawi asratan bitis atin. Contone namung niki, Pak. Gobon fahis niku sing baru fahis namung niki tok. Cara ta'aluki kula dereng ngertos lintune. Contone gobon fahis yang baru fahis niku ketika hargane 10 niku didol 9. Tapi kok lek didol 8 niku jenenge fahis. Jadi cara jenengan wayah regane 10 juta kok jenengan dol 8 juta niku fahis. Minimal niku regane 9 juta. Contone teng mriki ngonten. Tapi lek wong teng mriki kerangan 1 juta wah ya geger. Niki ya geger. Makane niki rada rancu. Lek ibarat niki rada membanggongkan. Rada membanggongkan soalnya contone guru fahis niku kacek sitok. Kacek sitok. Oh ya masa ya 1 juta didole 100.999 ngono ya. Malah ra enek duwite ngono. Satunya repot. Jadi gobon fahis niku contohnya ngenten iki, dalam artian ngenten, oh, cara kula lho, ini cara kula. Kalau memang nanti terjadi penjualan 9 juta, niku ya ada nggak bisa menuntut. Mergo niku mestinya bukan fahis ya, mestinya. Cuman garek menang umum, no, tapi ini kan ghaliban. Ini ghalibe wong kono berarti nggih. Lek mriki mestine ya gak umum lah. Nek kene gak umum ngenten iki. Kaya kelangan 10% iki nek kita mriki wis geger gedhen mesti niku mungkin. 10% lho, Pak. Iya, Jan. Oh niku lho. Napa mungkin enten kaitane kalih anu niku istilahnya berkurangnya harta napa namine hasil panen ketika niku 1/20 ngoten lho Pak. 1/20, 1/20. Oh, anu zakat niku. Kan anu ta maksudnya kan harga kan ora Kan ajale 10%. ora ndelok tukune ta, maksudnya ora ndelok asale ta. Regane ning kono kuwi biasane 10 didol sak sore kan ngono ta kuwi. Heeh. Lah iya tapi batasane iki Heeh, ora 10%. Batasane ning contoh lho 10%. Heeh. Jadi mau 1 juta kan ya didol 100 ya oleh Pak ya. Itu bukan gobon fahis lho maksudnya. Heeh. Tapi yang menarik ning jaman niku, sekolah Ibnu Abidam niku malahan. Beliau ndawuhne wa insum al asra wa insum kabiha fil mi'ah fala yusamahu bil mi'ah fil alf bal al maraji al urfu. Lah niku. Dadi meskipun nek cara wong adol 10 iku wayah rega 10 didol 9 iku ya wong umume wong ya lumrah lah. Cara iki regane pira iki? 10.000 terus didol pira 9.000 ya ora apa-apa lah kelangan 1.000 ae. Tapi lek wis angkane gedhe. Ayo. Kacek 10% ya 10M 9M. Lah iki kacek 1M kan ya mumet ndak sih. Makanya niki lek ndelek Ibnu Dam itu malah yang diitebar itu bukan masalah prosentasenya, tapi adalah balil marajik al urfu. Makanya itu mereka wayung daru ila jinsil mal aidon fa innahu yaqau al ikhtilafu fihi aidon. Jadi memang ya yahtalifu bi ikhtilafil ahas. Jadi memang dalam penjualan ini cara kula malah penak nderek niki. Sehingga ya cara semakin besar nominalnya ya kudune prosentasenya ya enggak ngono kuwi ngoten. Soale kadung dicontohaken bahwa lek ada 10 kok 9 niku bukan gobon fahis. Gobon fahis contohnya pripun didol 8. Ini yang tidak boleh. Tapi cara nderek Ibnu Abidam ini malah luwih enak. Malah saged ugi mualif niku 10% napa? Nggih. Nggih 10%. Nggih 10%. 10% itu bisa jadi malah uraf niku. Nggih, biasane golek kok. Lah nggih. Uruf teng mriku mesine wangsule nggih teng 10% niku. Cuman mungkin teng mriku khilaf masalah redaksi mawon, bisa jadi lho nggih. Tapi lek nang Ibnu Dam itu khilaf tenan, mboten redaksine tok, khilaf tenan niku. Soalnya sing setunggal niku wonten contone, sing setunggal niku malah ngomongne niku wau. Terkadang 10% niku tasamuh lek angkane puluhan. Tapi lek angkane pun nominale atusan, ribuan, wis mboten wonten tasamuh ya. Kados niku contone bank secara 10 M lho yo 10% ya sak M dhewe. Nggih sami kalih niku lho zakat hasil panen ngoten niku lho kan sami. Sami asline. Asline cara ditingali persentase kedhik lho. Nggih. Asline. Cuman go nominale kathah lho. Juz'un minal kasir nggih kasir Gus. Nggih. Menawi ngaten Gus. Persaingan harga nggih. Bias harga 10 terus dijual, ada yang jual 7. Nah, padahal kita seharusnya kan 9 ya. Tapi ada yang jual 7. Dan ini pripun? Persaingan harga gitu karena banyak pedagangnya lah gitu. Perang harga. Perang harga ini. Nah, ini itu masuk KPPU itu namanya. Indonesia Komisi seperti itu. Persaingan Usaha. Ya ndak kualitas barangnya. Komisi Persaingan Usaha. Ini kon jaga kemaslahatan lah. Engko lek ora tak dol sakmono ora payu malah hancur. Kan iki kan ndelok-ndelok permasalahane. Neng kono kan sijine ngono kan sak ndure kan diomongi oleh didol lek enek sing luwih demen. Maksudnya ngaten, kuwi lek gak enek sing wani nuku sakmono, kuwi oleh didolno. Lek jek enek ya gak oleh. Nggih, betul. Pak anu batasan pakisan seperti itu oleh didol rugi lek pancen ora enek sing gelem nuku sakmono. Lek gelem kok pes sing enek wong loro sitok gelem sitok kancane duweni sak pisan gak oleh. Masalahe ning ngoten niku, masalahe ora enek sing gelem nuku sakmono didukne. Enggak apa-apa. Banting harga cuci gudang ya. Cuci gudang. Nah, iya makane nggih. Tolak ukure niku ngurfi kuwi. Jangan-jangan ngenten lho. Ketika banding harga niku kan belum tentu terus gak payu. Misal mabeknya itu tahan lama. Nggih. Riyen kula piyambak tasih target penjualan. Niku gubnin niku gubnin faisin itu diukur dari harga kolak napa harga pasaran? Harga pasaran. Harga wi lakune sakmono kuwi didol sak sore. Gubnin. Lah nggih. Padahal kula kolaan gangsal. Nggih. Lajeng kula sade 8. Niku mesine mboten enten gubnin. Gubnin niku tracking harga modal. Soalnya teng mriki ngenten, wa yuhtafaru al yasir walau ma'a wujudi rohibin bimislis saman. Jadi meskipun nanti ada harga umum nggih, yani nanti kalau turun sedikit ini boleh. Misal cara kulaan 8.000, umumnya didol 10.000, tapi didol 9.000. Pripun? Berarti standarte niku berarti harga umum, mboten harga modal mboten. Sanes modale. Tapi keumuman harga. Bahasane ngene, wa yutafaru al yasir walau ma'a wujudi rohibin bimisli saman. Jadi masuk iku kelong yang menjadi barometer kelong dari mana? Dari saman misil. Jadi umumnya masuk kulane 8.000 nggih. Niku kok didol semisal kulane 7.000, umumnya terus ngedolne 10.000. Niki kok didol 8.000 niki jenenge gobon fahis. Masuk sik badhi 1.000. Niku sampun diarani gobon fahis. Mergo umume ngedol 10.000. Masih ngerti lek kulake 7.000. Nah, ini mboten pareng ngedol 8.000. Cuman redaksi tapi. Wa yuhtafaru al-yasiru walau ma'a wujudi ragibin bimislis saman. Ya enten napa jenenge? Enten saman misil. Lho benten lho. Misli saman kalih saman misil mestine teng mriku benten. Walaupun itu nanti ada harapan untuk cara tuku barang sing dengan harga yang sama. Misli saman. Benten lho, misli saman kalih saman misil mestine benten. Napa mboten ngoten? Nggih, secara fikih mestinya beda. Jadi umpama tolak ukuran, tolak ukure goben gitu. Tolak ukure goben. Misile-misile waktu penjualan lho mesine iki ora kuaan mesine. Nah nggih, sanes kulaan mesti. Lah niki lho bahasane malah ngeten. Kamal Walaya nilai ya. Tapi tak. Ya lah ngono sih Mas, jadi tak pahaman sih wae wae kita dijelaskan. Lah ya tak boten. Juga tidak boleh dijual dengan saman misil. Ini sing lek enek sing aziat. Ah niki lho. Wala yasihu, kalau wala yasihu saman misil nggih in wajada aziat nggih. Wa in wajada ziyadatan la yataghabanu bimisliha. Jane saman misile niku 10.000. Sanes modal ngene, saman misil harga umum niku 10.000. Terus tambahin niku jane ra akeh. Cara regane mek 10.100. Niki tidak boleh dijual dengan 10.000. Padahal iki bahasane ya layataghabanu bimisliha. Dadi wa in wajada ziyadatan sing gak sampai terjadi goben. Iki wis gak nganu lah, kacek 100 iki gak wis gak rugi. Ini mboten pareng didol dengan saman misil. Ini tidak boleh dijual harga umum ketika memang ada yang mau membeli 10.100. 100 niku kok gak kudu enten. Jadi bahasane napa? Tolak ukure goben itu adalah saman misil. Makanya kita memiliki walayasi bisamanil misil wa in wajada ziyadatan layatagobanu bimisliha. Jadi meskipun enek ketika ada tambahan sithik sing gak kena jarene rugi, iku pun tetap tidak boleh dijual dengan saman misil. Harus tetap diambil itu nopo. Wah, kacak titik niku kudu enten. Iki lek taman. Mestinya cuman lek fakih niku lek mestinya tetep barometernya bukan harga pula. Mergo ya bi mboten istar, namanya bi. Nggih niku ingkang menarik nggih dawuh Ibnu Abi Dam niku wau. Bi ikhtilafil ashas. Bi ikhtilafil nganu bi ikhtilafil adat. Nominalnya sepiro ya? Tambah gede, tambah akeh, berat. Ane dawuh Al asyra qala ibnu Abi Dam al asyratu wa in sumiha biha fil mi'ah fala yusamahu bil mi'ah fil alaf dalil muraji' al urfu. Jadi mungkin saged dianalogikan ke atas, mungkin saged digandakan masuk 10%, tapi ya dari Ibnu Abi Dam ini mboten saged. Biar rada repot. Makanya rata-rata contohnya yang namung niku wau asyraf teng tis'ah niku mboten dirani fahish. Ya sampai miliaran lah berat. Teno ya waduh. Mari ngonten wa qali kasarik ila akhiri aula mimma abara. Fala khalafa fa ba'a ala hadi hadi anwa wa salama al mabi indomina qimatahu yauma taslim. Kalau dijual dengan model-model yang niku wau nggih, contone sing wau ghairu nuqud, wa fakhis, terus saman misil niku pripun? Maka nanti dia wajib menerahkan mabek dengan doman untuk nempuhi hargane yauma taslim ketika hari itu diserahkan. Misal memang enek adol 10 napa nggih 10.100 terus didol 10.000 terus dibalekne duwite, maka dia wajib untuk menambahi harga yaumat taslimnya. Jadi ketika harga itu memang ketika terjadi back itu memang harganya lagi ada satu sih, enek ya satu sih. Walaupun mislian, meskipun misil ya. Ya yang perlu diketahui Pak, misil teng bab fikih itu bukanlah barang yang memiliki kesamaan, tidak itu. Misil yang di dalam fikih itu adalah mahasarohu kailun aw waznun. Jadi sesuatu yang diukur dengan alat takar dan timbangan. Niku jenenge misil. Nah, ini sering salah. Montor niku sanes misil. Mas yo padha niku akeh. Jadi sing diarani misil itu sesuatu yang ditimbang atau ditakar. Niku diarani misil. Nek sanes niku berarti sanes misil. Nah, ini sering salah paham misil iki ngoten niku.